Masa? Saiki bisa sowan mrene tenan, tindak mrene tenan. Menjebul wayune ya pek dhewe. Lah niku lak nggih bot-bote ajeng ketemu kalian jenengan to. Sampeyan kerek ketemu nyong. Ya, Lho. Lah kok iso? Ya iso. Nek wis ketemu. Wis ketemu nggih ndang ketemu lek weruh. Lah nek wis weruh. Nggih pun. Wah, ya kagol nek wis menangi kok terus. Lah piye? Digurke iki. Kagol ming digurke ming dingeneke lagi wis ngono. Loh, ora lho ya maksudnya sing penting kan weruh to. Ayo nek weruh ki paling ora ki mengucapkan apa. Nek wis weruh kok terus di Lah weruh paling ya gur semono kok. Piye sing kari iki kok rada menusuk piye? Kok menusuk to? Sing menusuk kan jenengan, betul kula. Ngono iki. Piye ta? Malah kualek lho. Wong sing ditusuk kene malah kono lek nganu lho kene menusuk. Ayo. Ini mengucapkan dulu buat warga pundi? Lamuk. Kalimanggis. Selamat Hari Raya Waisak. Selamat Hari Waisak. Semoga apa ya? Apa? Ayo. Semoga semua makhluk ditambah kebahagiaan, ditambah kemakmuran, ditambah pribadi yang baik dari yang sebelumnya. Ngono ya Mas ya. Lah iya. Iso. Banyak rezeki. Sehat selalu. Amin. Wong anggere wis sehat iki mesti arepe nglakoni apa wae kasembadan. Ngono. Contone iki Ahmad Yudi. Critakno reng. Wah, Ki Ahmad Yudi iki awan mau wis ngisi pengajian. Napa nggih? Pendakwah beliau. Oh walah. Critakno reng. Isuk ngemsi. Awan ngaji. Bengi mayang. Sedina kuwi wis ping 3. Sedina ping 3 jenengan ki? Dalange iki kaya ngombe obat. Alah. Tur dalang ki tanggung jawabe nang pagelaran critakno leng. Konsekuensine dadi dalang ki. Dalang ki yo Critakno reng. Dalang ki yo enteng. Wis ana dite tak alun tenan iki. Kowe ku nek ke dalang kok enteng piye? Wong tanggung jawabe wong mayang ki ora. Dalang ki enteng ming enteng kangkung. Pinten padalang ki Ahmad Yudi sementen mawon. Nyatane yo dinyang angel sampean. Ora iso ya seduluran kok. Yo dalang ki abot, Pak. Cara paribasane iki ngudal piwulang. Terangno reng. Cara niki yo ilmu-ilmu kehidupan. Wah, elok reng. Terangno reng. Ilmu agama wis tercantum dalam pewayangan. Rungokno ta sing apik kuwi muga yo dadi patuladan, sing ala kuwi singkirono. Ono lho Ki Ahmad Yudi. Iya reng critakno reng. Saking pundi? Sampeyan kaya kabur kanginan yo Pak saiki gitu. Saiki sampeyan saking pundi? Lah ngapa? Saiki sampeyan ki manggone ndi? Nang Bonagung. Oh Bonagung. Ning Bonagung. Tak kira ki jalan kabur kanginan yo mrono mrene. Kok iso lho ora to? Ora ya. Ora nek mau gur ngitung duit ae. Napa kula hitung nggih? Kanca-kanca wis beres burung. Burung. Kok tinggal mlayu. Burung. Samarga tinggal mlayu. Anu lek bondan menika anggenipun genderi kalih meleng sedikit. Amas lho nek tinggal mlayu. Ora tertib iki. Tak jikono dhuwit wis ngalem-ngalem wis ngalem ya tak lebokke neh. Rumah sana tak keke kowe ngono apa? Senene Bu Sivi aku nek ngono cara. Oh, Bu Sivi mriko sampun nyindan malih masalah. Loh, nganu bujur sakniki ya. Suwi banget aku ora petuk karo panjenenganipun Ibu Siwi. Ibu Siwi. Nah. Pesindan kondang padake. Iya kondang. Iya toh. Kondang bojone ya gonta-ganti. Ya ora. Kok bilih wonten panyunan apa sing ngomong kowe kuwi. Oh, aku iya toh. Lali aku. Ayo lali anggere. Kalau wong aku ya gek ganti gek ping 11 nih kok. Ping 11 kok gek. Lah kan ya durung ping 15. Aja kaya ngono sing nek luru bojo ki ya siji kanggo selawase. Lah aku ki ya siji kanggo selawase soalnya nggonku lawas terus. Oh, golek pong-pongan lawas to saiki dadi. Kok bila wonten pamundutan Ki Ahmad Yudi? Durung ana reng. Oh, dereng wonten. Preso karo para-para kae para her diaturi ngersake langen tembang apa. Pak Kadus nyuwun apa Pak Kadus? Ibu Camat. Ibu Camat ngersake napa Ibu? Boten. Oh, boten. Oh, liku-liku. Ngersake Camat kok njaluk liku-liku. Ngapur liku-liku. Ibu
Kecamatan mana perahu layar. Lah jare liku-liku ki latri. Aterane liku-liku ae. Iki pas panggungnya rejeng terus ana lightinge. Wah. Iya. Sip. Hansip niki mangken kan kerajaan. Iya. Ayo Pak Hadi Hasip teh. Pas. Aman. Piye. Piye mah hansip kudungan sarung kuwi. Oh, cagak epring. YouTuber kok ora nyarat, Pak. Ngerti ngono mah lho tak gawake saka ngomah lho. Ha iya. Mbok kala-kala aja pring linggis. Saya nemen. Masa kok sia-sia men to. Lho bangane pring ki wong nyilih linggis ngono warga masyarakat lamuk. Wong cagake apa? Linggis dadi kaboten mah dadi ngono dadi nyuting. Aja meneh gambarmu doyong-doyong ngawur. Mbok menawa lek wis kaboten wis ngantuk ngono dijogo nglawang. Ayo. Nyuwun napa Bapak Ibu? Nyuwun dhuwit. Oh, podang kuning. Anjing. Malik slendro. Yoga mangsa mangan ae. Wong ngeleh kok. Padha karo bojone. Sanggone pentol. Calonipun garwanipun Mbak Tri Rahayu. Oh, sak menika. Wah, Ki Bondan. Ki Bondan. Apa ngono ki ya ana artine reng kira-kira. Ki Bondan Soekarto. Ki Bondan Soekarto. Saking pundi? Hus. Lah jare Soekarto. Ki Soekarto ki udu Mas Bondan. Lah udu. Ki Burhan Soekarto. Oh, beda. Pring surat. Lah niku dalang kelangenan kok. Bawa. Slendro. Nggih, slendro. Manuk kuning. Iya, sida bawa kurang. Itu, lawane dinding Rasa gula, tame jembang bayi. Inting mah dadi larase ning. Jane sida apa ora? Wah, iki sinden kok buta jane. Ya nggih, Pak, ya. Koncoku sing Hop. Kok kenal karo sing liwat bareng to kowe iki? liwat kenal iki Pak Langsung Bupati. Pak Bupati. Pak Kentara. Pak Bupati ajeng tengan. Ajeng berkegiatan. Iya. Mula coba ayo Nggih. diwiwiti Sekar Bawa Marandana. Asmarandana. Piye sampean iki? Iki dudu Asmarandana. Lah apa? Apa, Mal? Piye ta? Wong ngarepe podang gunung tindingane Tanjung Gunung iki ora. Aku mau kowe. Nano. Nano. Oh, iya. Nano. Dudu nano. Cakepane iki apa? Lah mau. Apik tenan ning. Lah mau jare nano. Apik tenan ning gender. Aku arepe joget nek tindingane koyo ning. Nggo munggah larase ning. Ki jenengane genukan ki ngono ki. Lah iya. Jadi lakon apa to iki? Aja kaya ngono meneh. Engko mbok menawa ngono ning. Sida apa sesuk? Sida. Iki budaya. Iya. Aja nggo cak-cak. Bali aku lho, masaku lho. Ket mau ra sida-sida wae lho. Awas, Wil. Nadyan wujud mung paksi Suara Salatiga itu seperti ini, Reng. Jos, Pak. Kutha entuk 7. Iya. Kutha entuk 7 lah salah 3. Mau entuk pitu to? Aku ini salah telu untuk 100. Wah. Jan. Wah. Sip iki. Wah. Salah telu kok oleh 100. Iya, Pak. Salah. Gurune iki mbok kei apa? Kayak nggone dhewe. Kong kali kong kowe. Gawe teline brantong
meket hati. Halo. Sip iki ngene halus iki. Piye to? Salah meneh. Lho cek kok sembir ki yo ngene iki. Oh. Walah. Pakde langsung. Cek kok ngendi nak? Sembir. Wah, sember. Dan jenengan ki aku ki asline sembir. Oh, lulusan sembir Kok lulusan lho? Omahku kono, Mas. Oh, omahmu kono. Dadi iki nggonku ki dalane ngene-ngene terus yo rada Nggih. menggeh-menggeh sithik ngono Nggih, lek ngegas lho bapake. Kayak menghormat mayang kok. Tin lek ngegas iki. Kayak jenenge menghormat mayang. Nggih. Lah iya, nek lho ngegas nganggo tatanan. Ku aku anggere Bathara padha wenang barang gek mejang terus udit nggih ngono sik aku ya tetep masalah iki. Halos manis nyengsa make Sip tenan. Jenengan ajeng taleni mriko, Pak. Iya. Kok menawa jenengan nggo taleni. Oh iya, ada sing neruske lakon. Aku Cangik bangun SPBU. Cangik bangun SPBU. Cangik bangun SPBU piye to? Lah bangane Semar terus. Ya ora ana penyerahan tokoh wayang kok cangik iki ora. Penyerahan tokoh wayang Cangik. Wah, ngono mah apik, Pak. Tokoh wayang ki ya Puntadewa. Abimanyu. Wis biasa. Prabu Ramayana. Wis biasa. Yo cara disiarke MC-ne ngono ya. Penyerahan tokoh wayang cangik. Yo ketoke wagu to. Apik. Prabu Puntadewa. Kanthi lakon Banjaran Cangik ngono ya. Kok Banjaran Cangik lho. Estu. Moh aku bukan kene tak omongke kowe. Wonten ingkang estu. Tri ngompol kowe nggo. Estu. Aku ki bendino MC nang kene ya enggak segitunya kok. MC nganten ki ya ora njur terlalu. Jenengan ngono. Estu wonten ingkang. Ora. Estu. Rupa-rupa. Wonten ing pawiyatan. Aku nyondro nganten ya enggak segitunya kok. Aku contoh lho nyondro nganten. Risang pinanganten sarimbit, sumu keming Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu. Sida ora. Sida. Warep kanjeng-kanjeng wae. Repepe. Estu. Ora, Ndring. Aku ya cok nyondro nganten bendino nyondro nganten nang kene ya ora ngono kok. Iya, jenengan. Menunggu aku to. Wes sewinggan kula. Pas nada rendah lho, Reng. Lah piye? Mbak Vita nek pas nada tinggi Pripun. kaya pasar, suarane medeni pas nada tinggi. Oh, ngoten. Buasan pas nada rendah terus iki mau ana sedidik sak lair sak larik mau. Kaya marai. Kresek-kresek kaya marai ingin ngono lho, Mas. Ingin apa? Ya ingin neruske lagumu kuwi. Oh, tak kira ingin neruske kula. Soalnya kula pedotan iki Pak Dalang. Vita, jangan kayak gitu, Vita. Lah piye lho? Kowe kok aja nyerah-nyerah aku koyo ngono. Lah ngapa ta? Ya ono sing tingil-tingil. Malah rapopo cilik kowe kok. Wah, cilik sing penting atos. Eh. Pewani. Bali. Ora iki gak gawur kanca-kanca Bali. Iya. Model. Angger sing nyaronke nek karo Nah, wis sing demung kae. Ora melu ya iki. piye biasane piye? Bali. Engko sing jagungan asik ana kancane. Bali. Iya. Kayak yo ngono kuwi. Oh alah. Ayo kendang. Ya.
Inu mani banyu. Ngarang ae. Kaya mau kayak paling. Podal kuning kok. Wis suwe nggonku lelono. Wasaminggan golek si podang jenar har ipo bunga nyanding bisa dadi tombo gong podang kuning. ya Buka celuk rada rono. Panggung ki ombo iki aku rada rene aku len joget kok. ya kuwi jogete kan sing ngombo Dijoget sampe ya, Reng. Dinteni jogetmu karo margane nglamuk kali. kosek urang kak Urung ta? urang Urung ya. kurang joget ae lho Bali. Gosing. Bali. Iya. iya masa Yo. keras sumpet ae lho Aturno tembange, podang kuning dados. iso awaning omah wis ora krasan kaluyuran anggolek isi tangan sayang moben mitrangkan kong golek kerasa esok awan nganti wengi neman yen nganti liya hanya kleyang tak sawang mencak ning apa kekancangan tarik desa kakak teman sarwi ngoceh dheweke kaleh benco tak suwun baca ngiti padang kuning agawe pikirku komeng monggo Pak seleret irah tak sawang tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding selirane rasa karo hati ku kejibang liar yen si podang andudut ati keperangan ora mandati kusan saya dotra tak seranane
sun pikat bulut kebento. Tak sawang tambah manis bunga yen lakon nyanding sirah akal atiku kejiwane jangan dikit hati kemana Udang kuning. Pun Pak Dalang. Lek gawe tempo ya elok banget sing arep mau terus sing lembar kaping pindho dikoplo jaipongan. Wah, wis. Dikoplo. Krasa banget Mbak Vita. Solo tigamu ngendi to, Nok? Sembir. Oh, sembir kono mau ya. Nggih. Nate dolatan sembir napa mboten? Wis para bokong gedhi-gedhi kowe napa? Lah nggih, ngene kula niku identik bokonge gedhi-gedhi. Iya. Masa to? Heeh. Gampang ngliteni bokong, Pak. Piye? Angger bokong kuwi kok amoh berarti bokong asli. Oh ngono. Heeh, piye? Kok, Bokong amoh. Nek bokongnya amoh ki asli, nek atos ki mesti pasangan. Masa? Coba ini kita nih. Lho. Ngawur ae lho, iki asli. Aku ki omonge ora kok arahe mrono ki ora reng. Lah ngopo? Nek daerah Mbak Vita ki cepet nggon cedhek nggon pasar gede pasar sapi. Tak maksud ki bokong sapi ki wae lemu-lemu ngono kuwi. Sapi to. Sapi. Dadi Sapi. bokonge ya pautih-pautih ngono kae. Pautih. Ya ora mesti. Ya ora mesti. Kok iso? Ya ora mesti. Sapi lho. Sapi ya Sapi. Sapi ki werna-werna akeh. Lho niku akeh putih kok. Sapi putih kan lho. Ayo putih ki PO. Apa kuwi? Sapi daerah Kebumen iki jenenge sapi PO. Oh, PO iki nggonku kae sing gawe nganu kan lho. Wong tuwa ngono. Kae GPO. Oh, kae GPO to. Kau PPO kuwi nganu sing digawe iki mau. Awas. Awas. Mbak Vita Maharani. Ijis. Oh, Vita Maharani asmane. Asline ki Vita Maharani, Pak. Ning panggilane Siti. Siti Sembir. Nggih. Tak kira nek Vita Rejeb. Lho, dudu. Wah, sampean iki kelingane kae, Mbak. Jenengan ki apalane nganu kok. Barang Vita ki yo pirang-pirang kok ono Mbak Avita. Nggih. Ono Vita. Jenengan pengalaman kali Vita nggih? Sidik. Oh, Siti. Sidik-sidik mulai ngaku. Tur nuwun, Nak. Ya. Cie. Ya Reng dipandu sak gandule Reng. Pandu. Siapa ki? Mbak Maya. Ya. Nah, Mbak Maya, disepoti kanca-kanca ayo. Nenek, nenek. Panas-panas mlaku, orang ngomong payung.
sandale diseret ramane mlantung Surabaya geger maju ning Madiun Jakarta panas mlaku ora nggo payung sandal diseret lamaane mlantung Surabaya geger mungsi ning Madiun Jakarta Iki lagune meh kaya ayo numpar sepuk. numpak sepur. Hah? Ayo numpak sepur. Ora numpar sepuk. Ora. Oh, beda ya. Kuwalik ku jenenge kuwolak, kuwalik kewolak. Injih. Mbak Maya yoga. Nggih, Mas Suwan Gareng. wonten Lamuk. Kali Manggis. Nggih. Nek iki rasah mbok tepungke rasah matur apa-apa. Nek napa? Besok sore awan bengi dolan mrene sowan mrene. Nggih, mboten sah tepungke nggih. Golek apa kowe mrene? Hah? Golek apa? Tepungke barang. Golek apa? Ya golek Lur, dulur. Kula ki kathah dulure teng mriki. Oh, ngono ya, Kak, ya. Nggih, Oke. warga Ngamuk niku bel kula ijeh cilik bayi wis nang kene lho, Mas. Wah, cilik bayi langsung. Cek bayi nang kene. Piantun kandhang. Lho, sing ngopeni ki Bu Wati Sari Sayur nggih, Bu. kowe cok dopeni mak kotek to? Lah ya Pak Kados barang sok ngopeni. Lah aku kok ora tau dopeni karo mak kotek. Napa? Aku ora tau dopeni kok. Lah jenengan kaya ngono. Lah sampean ngopeni awake dhewemu sama sing kon ngopeni wong liya. Cek. Pelok. Wonten pamundutan liwung. Oh, nggih, Bu. Saking pemuda-pemuda ingkang nggogok wonten jagungan wonten ngarep warung. Oh, injih. Nggih, ya. Dibawani ya, Reng. Nggih, mengki ngagem Orjen kalian Mas Nur kalian Mas Gun manten anyar. Ah ngapa ya sedikit aku. Manten anyar iki. Nganten anyar kok wis tinggal wayangan ya. Wah, ayo. Jenengan wingi nganten anyar pirang dina nang omah? 40 dina 40 bengi ora nendi-nendi. 40 dina. Lah iya. Yo kira-kira ping pira? Hah? Kira. Yo ping 40. Nggih. Mas Gun. Piye? Nah. Sawiran ko dijikuk rene. Wah, karo nyun lagu Negara Angin. Oh, nggih. Sawerane Negara Angin. Negara Angin ke sing isih kebayang. Oh, isih kebayang-bayang. Gini ya iso. Bisa engko sing ndugeke Mas Gareng sing Negara Angin. Pas lho karo pasuryane kaya avatar. Abstrak tapi. Eng. Apa avatar banget. Kowe kaya Doraemon ora dadi. Maling-maling bambu. Uripe patute ana negara angin kono nek rerupan kono. Nggih, avatar niku kados Mas Gareng niki lho. Aku ora apa-apa Pak ning Negara Angin mah isis terus. Lah iya. Bangane sampeyan. Lho nek kawur, nek aku pas nang Negara Angin wong aku gedhe ra kelakon kawur ana rene. Lho nek sampean, Aku wis tau numpak motor ngarep kaya Mbak Maya to. Tonggoku ngarep kaya Mbak Maya, aku ning mburi. Kok mati ngene. ya seneng banget. Ya sesuk arek jajal tak mbok boncengke perang. Yo sesuk. Aku sing nang ngarep aku mi. Yo Mbak Maya nang ngarep. Aja gelem nek boncengke Maya. Ngopo to? Cepiti lawang aku. Wingi cepiti lawang kok. Aku gelem nek dicepit Mbak Maya. Kula sensak. Maksudnya cepet lawang lho, Reng. Aku gelem dicepit ke Mbak Maya. Lho Pak Gareng ki Pak dalange ajeng nulungi kula to mau kejeblos. Lagi nyurung ngono. Lah mbok tak cepet kok malah bekik-bekik. Kok bekik-bekik ki apa, Mas? Jerit-jerit. Jerit-jerit. Iya. Mendesah. Mendesak. Wis. Aku langsung wasiat karo bojone sing lanang. Lah ngopo? Nang pakne kena ngati-ati ya. Lah ngopo? Bojomu nyempiti sak wong-wonge aku ya. Nggih, ning sok gelem kok nek tak cepiti bojone kok. Ya. Nggih, monggo. Mas Nur, ayo ready liwung. Nolo Gareng. Nun katemben ana nawala ingkang lumebu. Nggih. Becik surat iki sethithik tak sambi karo tak macane ya, Reng. Piye?
Ana surat katembe mlebu becik karo sambi najan tembange ora rampung surat karo tak sambi tak macane. Salah. Tak wacane. Macane, tak macane. Baca Mas. Piye mau? Ki Amat ki meni piye? Jenenge meni piye, Pak? Ajare ambek waca ya wacanen kono, tak waca aku ra entuk kok. Tak macane, tak wacane. Nyoh, nyoh. Kowe Dari mbok macane. tak wacane. Oh, ngono. Beda. Ya. Sugeng dalu macange saking kula kadang panitia ingkang sepisan nyuwun lagu Caping Gunung kalian Kadung Tresno saking Bapak Podo Budi Santoso. Tepuk tangan buat Pak Podo. Disingkat Usaha jadi makin sukses. PBS. Nah, Pak Podo Budi Santoso. Sanes RBS. RBS barang. Yo. Lanjut guys iki. Kula napa jenenge? Yo kowe no. Ibu Camat badhe ngersakaken kundur ngaturaken sugeng kundur Bu Camat. Nggih, kalian Pak Lurah. Kalian Pak Lurah. Matur suwun nggih Bapak nggih. Pak Didik rawuh to? Rawuh. Nggih, rawuh. Pak Lurah gek laris lho. Gila napa to? Lek kondangan. Terus saya teng pundi-pundi kepanggih Pak Lurah kok. Ya pancen ngono, bapake wong akeh kok. Matur suwun niki pamundutan Caping Gunung Leh Kadung Tresno. Tumuli diaturke reng. Yo siap. Pengen. Karo kanca-kanca pemuda mau negoro angin. Sapa Mbak Vita meneh iki? Hilir gumanti Mbak Vita Maharani. Monggo. Spoti Mas Nur. Wah. Bapak wis goyang-goyang gini-gini ya. Sing di. Kae. Bapak-bapak panitia. Oh, bapak-bapak panitia. Tombol kesel. Iya. Oke, mau wonten pamundutan dari pemuda-pemuda ya. Mintane Wah, apa kuwi? negoro angin. Wah, tak kira li nguyuh tadi. Ya. Di mana ya? Sing Nawala iki diaturi sik wong ana bebungan. Oh, di situ. Oke. Aku turun boleh enggak? Iki ana bebungae lho nang iki, Nak. Saka sing nulis Nawala kuwi mau. Apa iki? Saking Pak Podo Budi Santoso. Pak Podo Budi Santoso. Caping Gunung ro Sugeng dalu. Sugeng. Saking kula kadang panitia Pak Budi Santoso ngersakaken Caping Gunung karo apa siji mau? Caping Gunung Kadung Tresno. Ganti bebungah Redana, bebungah iki rezekine bar wayangan iki tambah turah-turah. Ingkang pundi riyen? Ditampa kok didum wong sakmene akeh iki rak ya uman to. 2000 ra kitang 2000 kaya aku Jar Mas. apa-apa. Iki tanggal 6 ki ra kitang. Tondo tresnane. Alah dieling-eling tanggal 6. Wis paring. Kuwi mending tanggal 6 lah nggonku hiburane ra teko. Ayo ora apa-apa. Caping Gunung sik, ayo. Oh, Caping Gunung. Tak itu langsung sing rada jaipong kowe Mas. saksegae. Langsung jaipong ben gayeng. Ditareni Pak Budi nganggo bawa apa ora? Ditareni nganggo bawa apa ora rek? Ngagem bawa mboten, Pak? Ngagem bawa mboten, Pak? Oh, ngagem bawa. Nganggo bawa ya wis ora perlu gedawa-dawa. Ayo. Ayo. Tetep dibawani. Saben bengi. Rodok cepet kireng. Ayo. Nyawang konang timbangane turu sore Mas Gareng luwih becik
cek nonton wayang. Iso. Iso. Aku anggar ngomong sing koyo ngene iki rumangsaku wah masyaallah. Nyapa to? Yo. Yo Jojo. Iya. Yen memaceng mung karo janur kuning. Suarane gareng ki wah elok. Suara Mas. Ayo Mas Gareng. Mas Gareng. Mas Widi. Kembang wae weton. Upama lho kuwi rek. Apa? Kan kita dengar suara bawa camping gunung kan hampir setiap hari to di Lampung. Misale mbok ganti nganggo bahasa Indonesia ngono ya elok apa ora rek? Oh ya ora apa-apa. Kembang bayi weton balen ngono rek. Kembang wae berarti bunga saja itu. Kok itu? Weton kok itu? Bener apa toh? Oh asal. Sopo lek muni itumu sapa? Asal. Gunung Pacitan ini berarti apa? Snack. Seeneng. Gareng. Kok snack lho? Ya Pacitan iki ya. Kok le jane. Cemilan. Sama Saja. jenang ya wedo. Le jane iki.